saged makempal manunggal nindakaken dawuhipun Allah Ta'ala kanthi mekaten ingkang kita lampahi menika Bapak Ibu rahimakumullah. Mugi-mugi Allah nambah nikmat ingkang sampun kita tampi. Amin Allahumma amin. Kita badhe lajengaken syarah kitab tauhid ingkang dipun tulis Syekh Shalih bin Fauzan Al-Fauzan ingkang sakmenika kita dumugi bab ingkang nomor 6 nggih menika tafsir tauhid lan syahadat la ilaha illallah. Saestu menika perkawis ingkang penting ingkang kedah kita mangertosi. Lajeng Syekh betahaken firman Allah Ta'ala ingkang ngelipun ulaika alladziina yad'uuna yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adzabahu inna 'adzaba rabbika kana mahdura. Lan wong-wong kono mau kanthi ibadahi marang wong-wong musyrik kono dhewe-dhewe golek dalan utawa amalan-amalan kanggo nyedak marang Allah. Sapa antaraning wong-wong kono mau sing luwih cedhak marang Allah lan padha ngarep rahmate Allah lan wedi marang azabe sak temene azab rohmu kono mau teman-teman sing kudu diwedeni. Wonten surat Al-Isra 17 ayat 57. Korelasi bab menika kalih tauhid sasampunipun pengarang menika nyebataken bab-bab wonten ngajeng nggih bab-bab babagan keutamaan tauhid, lajeng dakwah supados ngajar tumuju wonten tauhid, lajeng malih supados ajri kalih kesyirikan. Sakmenika piyambakipun Syekh rahimahullah jelasaken sebab seterangan tiang-tiang kala mau boten sami paham makna lan nggadahi pemangge pilih makna tauhid menika namung ngakeni rububiyah kemawon. Tegesipun angger darai wis yakin Allah kuwi sing nyipta, sing ngatur, sing menehi rezeki cukup niki kamangka dereng cekap. Namun yang diinginkan dengannya ialah apa yang ditunjukkan oleh nas-nas yang disebutkan oleh pengarang rahimahullah sebagaimana di dalam bab ini, yakni memurnikan ibadah namung dumateng Allah lan ugi ngresiki saking kesyirikan. Pengarang Syekh Muhammad Abdul Wahab ingkang dipun syarah Syekh Shalih menika nggabungke kalimat syahadat la ilaha illallah kepada kata tauhid untuk menjelaskan maknanya sama tanpa ada bedanya. Sehingga makna ayat secara global Allah Subhanahu wa taala nyaosi pirsa dumateng tiang-tiang ingkang sami nyembah nggih kados napa ingkang dipun lampahi tiang-tiang musyrik ugi tiang-tiang ingkang ngakeni iman sakjane ning sing kathah nyimpang keyakinane
ingkang tiang-tiang kula sami do nyembah malaikat, nyembah para nabi, nyembah tiang-tiang soleh, ingkang sampun sedo lajeng dipun dugeni panggenan-panggenan kuburane. Sedangkan kala wau piyambak tiang-tiang soleh kala wau menika sami pados pripun supados saged nyaket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalau keadaan mereka demikian, maka mereka jelas termasuk dalam kelompok para hamba. Bagaimana menjadikan mereka sebagai tandingan yang diseru bersama Allah? Tadi sing disembahi amargi enten sing nyembah para nabi, nggih. Kados sinten Pak Bu? Kados ahlul kitab dadosaken Nabi Isa menika minangka Tuhan. Yahudi sing ngandhake Uzair anak Allah. Tiang-tiang Islam sing guru berlebihan sehingga piyambakipun kula njaluk-njaluk dumateng kuburan para nabi, semanten ugi kuburan tiang-tiang saleh sing dijaluki dhewe menika piyambakipun pripun supados saged nyaket dumateng Allah. Sehingga menapa? Sehingga mriki dipun sebataken bagaimanakah menjadikan mereka sebagai tandingan yang diseru bersama Allah Subhanahu wa taala, padahal mereka sendiri sibuk berdoa kepada Allah dan berusaha untuk mencari kedekatan dengan Allah dengan beribadah kepadanya. Ayat menika nedahaken makna tauhid syahadat la ilaha illallah, meninggalkan apa yang ada pada kaum musyrikin berupa menyeru orang-orang soleh dan menjadikan mereka wasilah kepada Allah dalam rangka menghilangkan kesusahan dan mengalihkannya. Sebab ini adalah bentuk syirik yang besar. Itu tegesipun ayat niki ngingkari napa ingkang dipun lampahi tiang-tiang musyrik nalika piyambakipun ngagungke tiang-tiang saleh kala wau. Pramila faedah wonten ayat menika setunggal pantahan dumateng tiang-tiang ingkang nyuwun utawa ibadah dumateng para wali lan tiang-tiang soleh kangge ngicani bahaya utawa dugiaken manfaat amal disedaten kala wau seruan kala wau tidak sanggup memberikan kemudaratan dan keberuntungan untuk dirinya sendiri, maka bagaimana mungkin mereka sanggup melakukan untuk orang lain? Gampanganipun omong tiang-tiang kala piyambak menika sami pados pripun saged-saged dumateng Allah. Saniki kan tiang-tiang niku sami do alasan Pak. Enek sing njaluk nang wit kondone aku kira njaluk wit iki mung trimo nyedake marang Allah. Njaluk ana kuburane wong saleh tepi teng mriku nggih tikap lajeng tawaf teng mriku dereng tang niki nggih teng Lawu niku enten sing ngupengi tugu tiang-tiang kados ngeten menika gadahi wangsulan nek aku ki ora njaluk iki mung trima supaya nyedake marang Allah. Menika Allah bantah waladina takhadu min dunihi awliya ma na'buduhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa. Wong-wong kang dhewe njaluk perlindungan utawa nyebutake marang Allah. Dhewe kuwi mau padha wangsulan aku ora nyembah marang dhewe kuwi mau rahayu supaya nyedake marang kita marang Allah kanthi sak cedhak-cedhake.
Innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Satemene Allah bakal ngene putusan antaraning wong kono mau apa kanthi perselisihne. Innallaha la yahdi man huwa kadibun kafar. Satemene Allah ora bakal ngene pitutur marang wong sing dusta uga kang temen anggone ingkar. Wonten surat Az-Zumar 30 ayat 3. Allah Subhanahu wa taala juga nyausi pirsa ucapan tiyang kala kelentu. Wa ya'buduna min dunillah wa qad padha nyembah marang saliyane Allah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Apa sing ora iso menehi manfaat semono ora iso menehi bahaya. Wa yaqulu wong kono padha wangsulan padha kandha haula'i syufa'una indallah. Iki kabeh kono minangka menehi syafaat marang kita ana ngarsane Allah. Wonten surat Yunus surat nomor 11 ayat 18. Nanging sedanten menika boten dipun leresaken. Dados menawi kita mirsani keadaan tiang-tiang sakniki Bapak Ibu kembali kuatah tiang kula sami ngalap berkah sae wonten wit-witan, sae wonten kuburan, sae wonten gunung utawi wonten segara piyambakipun kanthi nglakon sajen-sajen menika sedanten ingkang dipun yakini menawa segara-segara iki nekake berkahe marang awake dhewe. Hasil bumine ben saya tambah akeh. Menika ucapan-ucapan tiyang kala wau. Pramila nek kita pirsani kados wonten parang tritis, wonten parang kusuma, wonten pantai Pelabuhan Ratu, semanten ugi Jepara, Kartika, ngantos dumugi Bali, pesisir-pesisir menika niku sami nindakaken kesyirikan-kesyirikan kala wau. Dereng malih wonten punden-punden nggih saben sura menika wonten kuburanipun Sunan Kalijaga nggih ngawontenaken sajen nggih kembang makanan tradisional lajeng dipun kangge ngirim arwah-arwahipun. Semanten ugi wonten kuburan Pangeran Samudra tembudi Pak, tembudi Gunung Kemukus. Niku sami kados ngaten. Alasane nggo ngirim arwah-arwah kala wau lajeng pados berkah saking kuburan-kuburan kala wau. Niki sedanten kesyirikan-kesyirikan ingkang ageng. Nggih. Poin nomor 2 faedatul penjelasan betapa besarnya rasa takut para nabi dan orang soleh kepada Allah dan penjelasan bahwa mereka sangat mengharapkan rahmat Allah. Tadi para nabi tiang-tiang soleh menika kiyambak ajrih dumateng Allah. Sakniki malah tiang-tiang menika sami njaluk wonten petelasan-petelasan kuburan-kuburan tiang-tiang soleh. Sing kita prihatin pranyata wonten proyek-proyek kuburan-kuburan niki dijadikan ajang bisnis. Nggih pinten atus mawon kuburan sing dibongkar sebabnya napa? Sebabipun kuburane kuburan palsu. Sebabnya apa niki kok diamali supaya kuwata nggih setunggal niki tipu daya iblis nomor kalih menika dingge bisnis tiyang menika sami dugi durung cari infake menika nate diposting
duwite niku mboten namung trima sak tas rong tas Pak, karungan duwite niku. Mula watah panggenan-panggenan sing dirias nggih malah melebihi panggenan-panggenan mantenan. Waliyadzubillah. Ini fenomena akhir zaman, kesyirikan yang masih merajalela. Sebagaimana disebutkan Allah Subhanahu wa taala, wa ma aktsaru yu'minu billahi illa wa hum musyrikun. Tidaklah kebanyakan mereka itu beriman kepada Allah kecuali mereka menyekutukan Allah. Badan surat Yusuf, surat yang ke-12 ayat yang ke-106. Kemudian Allah ayat ingkang nomor kali Syekh bertanya, wa qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada bapaknya dan kaumnya, sesungguhnya aku berlepas diri dari semua yang kalian sembah kecuali Zat yang telah menciptakanku. Karena sesungguhnya Dia akan memberi hidayah kepadaku. Wonten surat Az-Zukhruf kaula sedika ayat 16 dumugi 17. Makna ayat menika dipun sebataken Allah ngabarne dumateng hambanipun rasulipun Nabi Khalilur Rahman, tiyang ingkang paling dipun tresnani Allah. Bilih tiyambakipun Nabi Ibrahim menika boten cawe-cawe, boten benerke sedanten ingkang dipun sembah tiyang sepuhipun sinten Pak Bu? Azhar. Lan ugi wonten kaumipun tanpa mengkecualikan selain Zat yang telah menciptakannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mula Nabi Ibrahim menika estu anggenipun dakwahi dumateng tiyang sepuhipun, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubshiru wa la yughni anka syai'a. Pak napa jenengan nyembah napa ingkang boten saged mireng, boten saged mirsani, boten saged nyekati sekedhik kemawon. Betul napa? Sejatosipun sumpah tiyang sepuh niki kersa mikir, kersa ginakaken nalari nek watu ditapai dhewe bar ngono disembahi dhewe kira-kira yo iso nekake manfaat. Tentunipun jawabipun boten saged. Nggih. Mula wonten ayat sanes kalau wonten surat Maryam, wonten saya ayat sanes Nabi Ibrahim menika piyambakipun njluntrunken jlatrene dumateng kaumipun. Nggih. Hal yasma'una ittada'un, apa kira-kira krungu sing mbok sembah kuwi, aw yanfa'unakum aw yadurrun, apa kira-kira iso nekake manfaat, iso nekake bahaya. Nanging jawabanipun tiyang-tiyang kala wau pripun Pak Bu? Awake dhewe kuwi wis nemoni bapake dhewe nindakne kaya ngene. Dadi boten saged bantah ucapan Nabi Ibrahim, saged namung berucap nek kene iki adate kaya ngene. Dadi tidak semua adat itu benar. Ketika adat bertentangan dengan agama, maka harus didahulukan agama. Sebab napa Bapak Ibu? Amargi agami menika pinangka tunduk taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi adat menika namung dipun damel tata cara kala kali menungso. Sok nggih wonten terese, sok nggih wonten lupute. Ngoten. Lajeng korelasi ayat kalimat ayat menika netaken bilih makna tauhid niku berlepas diri saking kesyirikan lan nyawijakaken dumateng Allah wonten ibadah. Di mana la ilaha illallah mencakup penafian yang diungkapkan oleh Khalil
Nabi Ibrahim dengan kalimat sesungguhnya aku berlepas diri dari semua yang kalian sembah. Niki bentukipun an-nafyu. Lajeng penetapan yang menegak kecuali zat yang telah menciptakanku. Tadi saking mriki Bapak Ibu rahimanallah niku nek jenengan kala wau saestu mentauhidkan Allah niku mboten namung netepne mawon mboten. Nyat Allah itu sing nyipta, sing ngatur, sing ngene rezeki. Nggih. Ibadah yang kudu marang Allah. Nggih. Di sisi lain kita juga harus menjelaskan menawa sembah saliyane Allah kuwi ora bener. Inilah yang disebut an-nafyu. Mula nalika panjenengan sami ngucap la ilaha illallah niki nggadahi makna la ma'budu bihaqqin illallah. Ora ana sesembahan sing hak kejaba namung Allah. Sesembahan wong niku para ning daten boten leres. La ilaha menika la nafiyat nafiyun pinangka penafian ora ana nggih sesembahan kang hak niki penafian lajeng isbatipun illallah kejawi namo Allah. Kula sering gambarke kalian jenengan nggih Pak Bu nggih. Dadi nek jenengan niku ajeng tandur niku kudu diluku, kudu dicacak resik mening-mening lagi dicebloki. Nggih napa mboten? Nggih. Nek moro-moro bagi-bagi terus dicebloki wae tanpa diluku, tanpa diurusi, saya napa mboten? Mboten sae. Semanten mugi kalimat la ilaha illallah kudu diingkari kabeh. Riye sasampunipun ngoten nembe dipun tetepne namung Allah. Nggih. Dadi mboten angsal tiyang kala wau awak dhewe nyembah Allah. Wong nyembah Tuhan ya wis ben kono ya duwe surga dhewe awake dhewe ya ngarep-ngarep surgane dhewe. Niki mboten leres. Kudu dipun tolak, dipun nafikan, kudu dipun ingkari. Mboten asal gadahi pemanggih kabeh agama kuwi yo bener. Napa meneh gadahi pemanggih ayo padha nguri-nguri budayane nek sing dimaksud budaya-budaya kesyirikan. Menawi budaya mboten kesyirikan mboten masalah. Boten masalah. Kados budaya kita saling memberi ketika bulan Ramadan, ini bentuk-bentuk hadiah. Budaya kita agar kita menghargai sopan santun, sopan cito, toto kromo kalian yang sepuh, tidak ada masalah. Ini adalah kebaikan. Tapi kalau sudah melanggar syariat, kita harus meninggalkan. Faedah wonten ayat kala nomor setunggal makna la ilaha illallah nggih menika supados tiyang kala wau mengingkari sembahan-sembahan sanesipun Allah. Ialah mentauhidkan Allah dengan memurnikan peribadahan baginya dan berlepas diri dari semua peribadatan kepada selain Allah. Mulane kados dipun sebagaken wonten surat Al-Baqarah nggih maknanipun fa may yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Sapa dheweke kufur karo taghut iman marang Allah sak temene dheweke wis gondelan marang tali Allah. Nggih menika termasuk makna kalimat la ilaha illallah. Harus mengingkari sembahan selain Allah. Mboten salah dhewe kuwi gak apa-apa urusane dhewe. Ngono kae ya oleh. Ini semuanya tidak boleh.
Yang kedua, menampakkan sifat berlepas diri dari agama kaum musyrikin. Jadi kita harus menampakkan ketidaksukaan kita. Jadi kita harus mengingkari. Yang ketiga, disyariatkan sikap berlepas diri dari semua musuh Allah, sekalipun mereka adalah kerabat dan orang yang paling dekat dengan kita. Itu kita harus mengingkari. Termasuk kados Nabi Ibrahim alaihissalam, walaupun itu kepada bapaknya, maka Nabi Ibrahim mengingkari. Ampun ngantos piye yo, nek dileke malah kok dimungsuhi malah diceng, malah dikucilkan. Maka kita harus tetap berdakwah. Dengan demikian ada harapan untuk perubahan. Kemudian Allah berfirman, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidah la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Mereka orang Yahudi Nasrani menjadikan orang alim mereka dan rahim-rahim ahli ibadah mereka sebagai sesembahan selain Allah, dan mereka juga beribadah kepada Al-Masih putra Maryam. Padahal mereka hanya diperintahkan untuk beribadah kepada sesembahan yang Maha Esa. Tidak ada sesembahan yang hak selain Allah, Maha Suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Pada surat At-Taubah 9 ayat 31. Jadi ayat ini menunjukkan tentang pengingkaran bagaimana orang Yahudi Nasrani mereka meminta kepada nabi mereka, utusan mereka, menganggap itu sebagai Tuhan. Oleh karena itu Allah mengabarkan tentang Yahudi dan Nasrani bahwa mereka meminta nasihat kepada para alim dan ahli ibadah, lalu mentaatinya dalam perkara menghalalkan apa yang diharamkan Allah dan mengharamkan apa yang dihalalkan Allah. Niku termasuk bentuk-bentuk penyimpangan tauhid. Dengan demikian Yahudi dan Nasrani telah mendudukkan mereka ke derajat Tuhan yang sudah menjadi kekhususan Allah, yaitu menghalalkan apa yang diharamkan dan juga mengharamkan apa yang dihalalkan. Sebagaimana orang Nasrani menyembah Nabi Isa dengan sangkaan bodohnya bahwa beliau adalah anak Allah. Mereka buang kitab Allah yang di dalamnya merintahkan mereka untuk hanya taat kepada Allah saja dan beribadah kepada Allah saja. Jadi tiang-tiang Nasrani menikah tiang-tiang yang sangat jahil bagaimana menjadikan Nabi Isa itu sebagai Tuhan. Kamangka Nabi Isa menika dipun lahirkan saking Maryam. Alasannya nopo Bapak Ibu Allah kok didadekake Tuhan? Amarga Nabi Isa iki lahir tanpa bapak. Berarti bapak itu Tuhan, kan betul? Maka kalau seperti itu Allah juga membantah. Lah terima lahir tanpa bapak kuwi Tuhan, Allah ya sanggup ndadekake wong kono mau ana wujude tanpa bapak, tanpa ibu. Sinten Pak Bu? Sinten? Nabi Adam. Allah besarkan dan besarkan wanita piyambakipun saking tulang rusuk tanpa ibu. Sinten? Hawa. Maka mereka juga seperti itu, sehingga boten angsal dipun tuhankan. Oleh karena itu di antara faedah ayat ini
termasuk makna tauhid dan syahadat la ilaha illallah, mentaati Allah dalam penghalalan dan pengharaman. Jadi mboten angsal tiang kalau kiai ku ngene kok, mengatakan halal, dianggap halal atau agama ini mengharamkan atau mengharamkan apa yang dihalalkan Allah, itu tidak boleh. Kalau kiainya bilang halal padahal haram, ini bisa kufur, ini bisa keluar dari Islam. Nggih. Wa ta'ala. Contohnya tiang-tiang ya, kemudian saling ngaku-ngakan punden, watu, kayu, sendang, sumur, termasuk kuburan ya. Itu larangan keras di dalam agama ini. Tapi mengatakan nopo itu boleh, itu adalah baik, itu adalah berkah, waliyatubillah. Maka ini tidak diperbolehkan. Kemudian yang kedua, siapa yang mentaati seorang makhluk dalam menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal, maka dia telah menjadikannya sebagai sekutu Allah. Dan yang ketiga, bertahap terhadap keyakinan Nasrani, bahkan terhadap keyakinan Nasrani tentang Isa bin Maryam dan penjelasan bahwa beliau adalah hamba Allah. Jadi Nabi Isa niku hamba Allah. Saat itu nggih ngewong Pak. Jenengan niku kula kinten nggih bingung. Nabi Isa niku dilairke nggih saking napa? Maryam. Lajeng sasampunipun ngoten dianggap Tuhan. Lajeng nalika pecah sing jabut nyawane sinten ya? Tuhan. Tuhan apa iblis? Tuhan. Sehingga apa? Tuhan jabut nyawane Tuhan. Sasampunipun ngoten dipajak namung mawi rasukan amin kados ngeten. Terus pembelaannya sebagai Tuhan itu terpundi. Yang namanya Tuhan itu memiliki izzat, memiliki kekuatan. Dan yang keempat, penuncian Allah dari sekutu. Kemudian Allah, ini yang terakhir yang disebutkan Syekh dalam bab ini, wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah wa qad amanu asyaddu hubban lillah wa alladhina dhalamu yaj'aluna al-'adaba al-quwwata lillahi jami'an wa anallahu syadidul 'adzab. Dan di antara manusia ada orang-orang yang beribadah kepada selain Allah atau tandingan-tandingan selain Allah. Mereka mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah. Ada orang-orang yang beriman sangat cinta kepada Allah. Seandainya orang-orang yang berbuat zalim itu melihat ketika mereka melihat siksa pada hari kiamat bahwa kekuatan itu kepunyaan Allah semata dan bahwa Allah amat berat siksanya, niscaya mereka menyesal. Wonten surat Al-Baqarah surat nomor kali ayat 160 gangsal. Bagaimana termasuk bagian ibadah yaitu cinta. Jadi kita mencintai Allah melebihi segala sesuatu. Kemudian cinta kepada Rasulullah SAW. Jadi cinta ini ada yang bisa menjadikan seseorang musyrik, seperti cinta kepada kuburan-kuburan, cinta kepada tempat sembahan-sembahan. Ini mencintai sesembahan selain Allah. Ada juga cinta yang sifatnya itu haram. Kata semua cinta kepada kemaksiatan. Nyun sewu
Mbok menawa nek tiyang Jawi mboten sing dugi lho nggih. Niku ana sing senenge tenan karo ledek mawon. Suarane saking napa? Saking yo ewak tenan. Dadi senang pesem. Maka cinta seperti ini cinta yang haram, karena cintanya adalah cinta kemaksiatan. Jelas napa mboten? Jelas. Beberapa sing artis dadi idolane. Maka kita tidak boleh haram cinta kepada pemain bola. Kamu kok iku Kristen asal bener era suarane iki. Maka ini bisa bermaksiat. Jadi larangan, haram hukumnya mencintai orang-orang yang memang dibenci Allah. Oleh karena itu, di antara bentuk loyal dan barok seseorang cinta al-hubbu fillah wal hubbu fillah. Cinta itu karena Allah, benci itu juga karena Allah. Tidak boleh mencintai kemaksiatan, juga tidak boleh mencintai siapapun melebihi Allah dan Rasulnya, dan juga apapun itu tidak boleh. Bapaknya mencintai istrinya ini melebihi Allah dan Rasulnya, tidak boleh. Oleh karena itu disebutkan dalam satu hadis, di mana Rasulullah SAW menyebutkan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa nasi ajmain. Orang sempurna iman salah sawijining sira nganti ingsun Rasulullah luwih ditresnani tinimbang bapake, anake utawa manungsa sakabehe. Maka kita harus mendahulukan cinta kita kepada Allah dan juga Rasulnya. Menika. Oleh karena itu dalam bab ini faedah yang bisa diambil, pertama termasuk makna tauhid dan syahadat la ilaha illallah itu dalam cinta yang menuntut penghinaan diri dan ketundukan kepada yang dicintai. Kita harus merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kaum musyrikin sangat mencintai Allah. Namun hal tersebut tidaklah memasukkan mereka ke dalam Islam, disebabkan mereka mempersekutukan Allah dengan yang lain dalam kecintaan tersebut. Jadi cinta kepada Allah tapi juga cinta kepada sesembahannya. Yang ketiga, syirik adalah kezaliman. Ini kezaliman yang paling besar. Inna syirka la dzulmun adzim. Yang keempat, ancaman bagi kaum musyrikin di hari kiamat. Jadi orang-orang musyrik ini akan diancam bagi mereka azab yang pedih. Kemudian disebutkan qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah harma maluhu wa damuhu wa hisabuhu 'ala Allahi azza wa jalla. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah dan mengingkari sembahan selain Allah, maka haram harta dan darahnya, sedangkan hisabnya di sisi Allah azza wa jalla. Dadi awake dhewe menika boten angsal ngrusui, ngemoi-moi, colong juga, termasuk ugi menjatuhkan namanya, menjatuhkan martabatnya, popularitasnya dan lain sebagainya kepada orang-orang yang telah mengucapkan la ilaha illallah. Termasuk juga kita tidak boleh ngrasani dumateng sesami muslim. Yang bikin jelas boten ibu-ibu.
Lan boten enten sing gelem rasan-rasan to. Bingung lah nyauri. Sakniki ya ora. Jadi tidak boleh. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala melarang keras tentang orang-orang yang suka menggibah. Kemudian makna faedah dari hadis di atas yang diriwayatkan Imam Muslim, yang pertama makna la ilaha illallah mengingkari semua sembahan selain Allah berupa patung, berhala, kuburan dan selainnya. Termasuk nenten buat setiap mungkin itu nggih kudu tingkari, Pak. Nggih boten asal. Tidak boleh. Nek dijak rono, jak sajen, jak nggo sego bolong, encek, ambon burun. Itu tidak boleh. Yang kedua, sekedar ucapan la ilaha illallah tanpa disertai pengingkaran terhadap sembahan selain Allah, tidaklah memelihara darah dan hartanya sekalipun dia mengetahui maknanya dan mengamalkannya. Jadi kita mengucapkan juga harus mengingkari. Ngono kae ora benar. Ketika siapa yang telah bertauhid dan berkomitmen terhadap semua ajaran syariat secara lahir, maka diharamkan mengambil haknya sampai tampak darinya apa yang menyelisih pengakuan lahiriah tersebut. Dados boten asal diganggu baik darahnya, hartanya, juga kehormatan. Itu tidak boleh. Kadang menika dari sampun telas. Ini yang kita sampaikan. Nyuwun wekdal sekedap kita buka sesi tanya jawab. Kalau ada pertanyaan terkait materi atau yang lainnya, saya persilahkan, monggo Bapak Ibu Rasulullah. Kalau semoga agen. Nggih, monggo Mas. Karena sering kita panggil dengan tempat wisata itu yang seperti yang